Paman piye wartamu ing dalan akeh wong mati keneng apa mati den ani yoyo sumo supotu rasing kikir sok manyo hilang raganyo terus lintir weladalah durung suwe anggonku diutus marang Ratu Gusti Kaya Sang Prabu Godayatma kepapak pawongan nggawa barisan segelar sepapan tombake nyrangap kaya jati ngarang mripate mencorong nganti kaya singa barok. Hei Gus, ngaku sapa jenengmu ngendi omahmu pira bojomu parat? Sambuh marang aku Antasena. Antasena? Yo. Ali takon kowe sapa? Sambuh marang aku jenengku Tirta Karna. Tirta Karna. Yo, Tirta Karna. Tirta banyu Karna kuping, banyu sing metu saka kuping. Weh, aja ngumbar wadi warat. Kuwi jeneng cilakanku, banjur aku gedhe diparapi Darwin. Darwin kuwi apa? Dahar turu karo kanca-kancaku. Iki ning pondok lambene. Hei, Antasena, sumingkira aku arep ngorak-ngarik Karang Kademba. Ora iso. Yen arep ngorak-ngarik Karang Kademba ayo langka ana bangkene Antasena. Piye? Langka ana